Jebulannya suara neri kasih aja gini. Suara kalian orang anggo ayah. Oh, cuman wosu ya lah. Ah, orang anggo ayah. Wong ayu sungkret ketno. Cekak cekak ketang dadi batur. Bature sapa le? Ora ngerti. Ora. Padene ora menyat ya. Ya kok menyata lah. Sarane kan pemanasan dhisik. Batur ira den mas. Ra kayak badut ya. Bekasem bok biyen biyene. Bodolan badut biyen ya. Bodolan badut iki dadi guru. Dadi guru. Iya. Yeah. Yeah. Guru Batak. Apa-apaan? Aku ke aku kemang bukti wayu. Terus nanyong apa? Iya, terus nak kowe ngono. Suka dadi sinden den selawase. Ore. Nanyongnya terima dadi sinden selawase urip lah. Sakseni ya. Iya besok seni. Dadi sinden selama saya urip. Nah orang nyinden yang bingung lah. Urusan nempur. Yang menganang harap. Aja mudun mbak. Yang kau setang oleh dalan. Lah gak usah lah. Wani yang derek lah. Gelang kalung lek. Kau lintang asmoro ning kau. Ayo kita punya wis ngadek kau. Kene banyak. Orang ada buka celuk. Oh, pernah jaga di sini ngapa? Oh,
setia. Niki sampun Pak Ismail.